Alugarane sampean ming marake keri mergo ming tumpul. Oh, tumpul niki ming marake keri ngoten iki. Niki arep pusaka kadiwatan, niki arep pusaka ampuh, ning tumpul ming marake risi, ming marake musuhe sampean kemekelen. Ning nek niki mangsawang niki. Lho, ora edan wae, Petruk. Niki mangsawang niki nggih ngerok jenggote sampean tesih saged. Mula aja sok ngembe karo wong cilik. Giri lusi jalma tan kena kirina, anu kinira. Wah, menungso ora tatanan gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Ayo, nek pancen kowe sembada iso ngalahke dayane Kyai Alugara, meguru karo kowe 20 taun. Ngalahke bendoku wak sembah dlamakanmu, bojoku Purantawati peken sino mati. Lah. Kriwikan dadi kerujukan guyon dadi tangisan gong ban wis tak sengaja to. Tak sengaja piye? Ora angeng-angeng. Tak sengaja piye? Saka ngomah wis tak niati gegeran. Lho sebabe mergo ngene bapak iki nek ndek gegayuhan, mesti kala mangsane iki mesti isa dititeni sing dadi pengalang-alange utawa sing dadi pacobane iki akeh banget ora abot banget. Lah iya, heeh. Lah mongko sing dadi pepalange bapak nggone arep mbangun kayangan kuwi Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati karo Sinuwun Baladewa. Heeh, tenan kuwi, Tru. Lah iya. Terus iki piye iki nggone awake dhewe arep matur karo bapak supayane bapak ora runtik penggalihe. Ora usah matur. Lho. Ora matur tegese karepmu rak mung arep mulih ngono to? Heeh. Lunas urung arep mulih lho kowe iki ta. Lho karepku iki ora karep-karepan. Wis pokoke kowe bengi iki melu aku, kowe manut aku, Tru. Oh ya, heeh. Nek urung tak wae aja munggah. Lho. Arep baleni dagelan kae mau. Heeh, limbukane apik banget mau. Dagelane wah kemlintir tenan kok. Ha iya. Terus iki piye? Wis iki ngene wae. Ngapa? Ora sah bali, ora sah matur bapak. Heeh. Terus piye nek awake dhewe maju mungsuh Sinuwun Baladewa, engko nek nganti awake dhewe wong loro mati mungsuh Sinuwun Baladewa kanane piye? Kanane bapak ora sida bangun kayangan piye? Ambuh. Lho kok ambuh piye to, Gong? Ngene iki pikiran kok sengane ora kowe iki mikira sebab akibate ora mung butuh nylekep, ora mung matur ngomong. Aku ora wis omong ta, Tru? Ngapa? Aku ki nek menehi info ki wis cetha. Piye? Aku ya wis omong, kowe bengi iki melu aku, kowe manut aku. Dadi arep piye-piye wae karepku ki ya sak karepku aja. Njur ndek penemu idealis kaya ngono kowe ki. Lah kowe menging aku idealis ki termasuk idealis kok. Ha iya. Atur sapiye-piye iki? Jaremu ora sah bali. Ya ora sah baline apa ya awake dhewe arep mapan nang kene terus. Apa arep nandangi Sinuwun Baladewa karo Sinuwun Ndarawati? Nek cara aku wani-wani wae nandangi Sinuwun Ndarawati karo Sinuwun Baladewa. Mongko ketitik awake dhewe medhun saka Datulaya mau. Sinuwun Baladewa cetha aku reti dhewe, Gong. Ngapa? Sinuwun Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Aku nylintrut metu nggon pancuran kae mau. Weh, lha iku can slintrutan kok. Oh, slintrutan ki golek slamet kok jenengane ora. Kae Sinuwun Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa kae mesti gawe ngandhake perkara sing ora-ora. Ngandhake karo awake dhewe, mitenah eleke awake dhewe, dandang dikandhake kuntul-kuntul dikandhake dandang. Terus piye iki? Tandangi, Gong. Kowe ora ngawur lho kowe. Ngapa? Nandangi anak-anak Pandhawa kok awake dhewe kuwalat. Ya nek aku ki wani-wani wae, Gong. Ning ki aku ki mawas karo derajatku, mawas karo pangkatku. Nang ngono karo anak-anak Pandhawa wani. Wani, tandangi. Anak-anak Pandhawa tak tandangi do mundur do kalah. Heeh. Kok nek sing maju Sinuwun Baladewa nggawa nenggala, kok aku dadaku ditampani Kyai Nenggala mati piye? Terus, mati ki kowe kurang tak jelaske werdine mati ta? Apa? Kowe ora kaya Garing Semarang lho kowe. Ora sing MATI kuwi ora. Lah terus apa? Mati ki ana telung perkara. Telung perkara. Siji mati utama. Mati utama ki mati nglabuh bebener. Utawa mati ngurungkepi negara, mati mbela agama, mati mbelani bebener. Wis pokoke sing apik-apik. Heeh. Kuwi mati utama. Lah awake dhewe jejere, awake dhewe iki luput karo Sinuwun Baladewa ki ana sebab akibate. Sebabe Sinuwun Baladewa ki nyenyamah karo bapak iki sing aku ora marake atine Bagong runtik penggalihku iki. Wong Sinuwun Baladewa Bagong menungsa ora tatanan.
bapakmu wae lek nyolok mripat karo mbangun kayangan sing nggo derajat apa sing nggo ragat apa cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang. Ha iki sing marake atiku jaja muntap lirke netep netra merko telir surya kembar iki ya iki. Lambemu ora. Ha ya iki. Terus karepmu tandange, Tru. Mati utama ping pindhone mau mati madya kuwi piye? Ah nek mati utama kuwi nek wis cetha nglabuhi bebener kuwi matine cinadang swarga. Dadi umpama kowe mbelani bapak, niate bapak ki apik. Bapak arep bangun kayangan ki nggo wong akeh, ora nggo pribadine bapak dhewe. Acara bapak ki gelem kaya pejabat-pejabat sing ora jujur korupsi gaglaki bondo negara. Ora mungkin, Truk. Bapak ki tulus ikhlas ngewangi para Pandhawa, tulus ikhlas. Apa ki jenenge? Embu. Anu ki lho, Truk. Ngapa? Bantu karo kawula negara Ngamarta. Awake dhewe iki kawula, awake dhewe mbela bapak. Nek umpama awake dhewe mati nang palagan, ya mati utama mlebu swarga, dinehi kuncine nyamilya swargamu sing endi tanpa kisap. Kisap ki apa? Kisap ki sing nggo kepek kipas. Senengane kok ora jlemongan mati utama. Heeh, mati madya ki disangkani saka lara. Utawa lara tuwa iso, lara stroke iso. Heeh. Terus lara wis pokoke sembarang penyakit. Heeh. Kuwi isane mlebu swarga apa neraka ditentokke amal kebaikane karo amal keburukane. Nek akeh amal eleke mlebu neraka, nek ditimbang akeh amal apike mlebu swarga. Mati madya. Terus sing ketelu mati nista. Weh. Mati nista. Heeh. Kuwi matine wong lalu, wong gantung, wong ngeli, wong apa bakar diri, wong overdosis obat terlanang, wong ngombe rondap, kuwi mati nesta. Kuwi sok maneh ora entuk dalan padang, sok maneh manjing nang nggon kayu watu sing gedhe-gedhe kuwi. Pendak malam Jumat Kliwon dikutuki dijaluki pesugihan. Kuwi mati nesta kuwi. Oh ngono. Dadi demit ya, Gong. Dadi demit. Lah kowe aja mati nesta, kowe ora mati nesta ora dadi demit kok dapuranmu truk mlambemu kok. Karo kakangne kok kaya ngono senengane ora. Ha terus iki piye? Nek kowe pancen niatmu nglabuhi bapak, ya dilabuhi truk. Oke, mati wujudana. Ya. Mati ta wujude mergo kowe nglabuhi bapak, aku yakin bola bokit matimu mati nesta truk. Lho. Anu mati utama. Ora ngedeg-degi to, Gong. Tenan kuwi kok wae. Ndara Antasena tekan kene. Pethuki wis, pethuki anti wae, santai wae kae. Oh, Ndara Antasena wis wah tatone anyar, Tru. Apa? Gambar kala jengking. Wah. Edan tenan. Wah ya. Wah, ali-aline anyar lho. Matane kok abang kae. Tetel ya Gong. Oh, ya wis. Kae ali-aline tak inceng malah dituku kono. Pancen Ndara Antasena tekan kene awake dhewe kon rembukan piye? Wis, kowe rembukan apik-apik karo Ndara Antasena. Terus nek ora kena jak rembukan apik-apik, santai Tru, aku di belakangmu. Lah aku ning mburiku ora ngapa-ngapa. Ya heeh jane sih. Bocah ngono. Wis, aku ning mburimu. Ha, Ndara Antasena kowe nek kowe omong-omongan Petruk, kowe ora gelem mendho karepanmu ora gelem bali ning karang kadempul, kowe mati dening aku. Tanganmu terus ngene iki, Tru. Gong, unjawe laku sepak metu utake Ndara Antasena. Iki tenan apa ora? Tenan aku sama ngene iki aku ki tenan lahir batin. Nek mati utama mbelani bapak. Nek iso ngalahke anak-anak Pandhawa, wah awake dhewe iki wong tuwa truk, aja gelem dienggo jak-jakan bayi-bayi wingi sore. Ya wis aku mantep nang kandhane kok. Wah! Jawe laku. Iya. Antasena Gong tekan kene tenan. Ben. Jak omongan apik-apik itu. Oke. Tatone kala jengking gleling. Ha iya. Bar donor darah kok tatunan. Ora wong gemblung Antasena ora ya ora wis meneng tak jak omong. Jak omongan apik-apik. Heeh. Ora kena jak omongan apik-apik, tanganmu ngono. Wah, bres. Ya. Bres iki udan apa nonyo? Ayo nonyo kaya kowe. Bres kok bres udan. Petruk karo Bagong malah gerenengan dhewe-dhewe. Ngapunten Ndara Antasena. Iya.
Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Petruk tak tampa. Bekti kula katur Ndara. Bagong tak tampa. Wis ajak rengu pasuryane enten apa? Petruk. Pripun? Kowe tak takon wangsulan. Nggih, napa Ndara? Kowe wani karo wong Mandura ya? Maksude kowe wani karo wong Baladewa, Kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani karo Pakde Mandura. Iya apa ora? Ayo wangsulan. Aku ndredeg banget Truk, anu Gong. Ayo tau didagangi bose ora ya ya. Nek kula wangsulan nggih pripun? Nek pancen kowe arep wani sajak mbalela. Wangkot ora gelem manut karo pernatan Negara Ngamarta, manut apa itu? Tak bondo tanganmu tak krincung sikil wak lebohe wangunjaran. Gong, gong. Setro, boyok kuku matro. Setro, gua piye iki kok boyok mahku mat ambo. Boyok ora kena kerja sama. Piye malah wah sing tak jagake ming kowe, Gong. Ya ora jagake piye boyoke yang ngene ae. Lah ngantem piye lho kowe iki ora ngerti kahanan ora. Jak omongan sik, Tru, jak omongan merada suda tak luke, Tru. Aduh. Wingi le mijetke kleru apa piye apa ya. Nuwun sewu Ndara Sira. Kula lewantun kali Sinuwun Mandura niku mboten wonten kesengajaan. Ora ana perkara sengaja, ora bakal kelakon. Nek pancen ora ana perkara sing jalari. Lah nggih niku sing ajeng kula aturke. Kula wantun kali Sinuwun Mandura niku ora bakal kelakon nek ora ana sing jalari. Sing jalari rak kowe. Wah mboten Den, ampun ngaten niku. Ampun ngaten niku, pramila sesuk mleh niku nek entuk info niku digenahke. Kira-kira niki kabar niki bener napa mboten? Kira-kira pawarta niki tenan napa mboten? Padha napa mboten kalih kasunyatane. Jaman sakniki niku dunia digital, Ndara. Ampun sageleme dhewe sampeyan nampa info ora digenahke sithik. Ora digenahke sithik seluk buluke kaya ngapa, sampeyan nampa atur saka Sinuwun Baladewa nampa dawuh nek Petruk tumindak kaya ngene kaya ngono. Nuwun sewu niku janjane mboten padha kali kasunyatane. Mula kula kon sing ati-ati merga jaman sakniki niku akeh undhaking pawarta. Terus. Cara mutu ora. Undhaking pawarta tegese piye? Undhaking pawarta niku contone niki enten info teng Facebook. Iya. Neng kidul desa mungkin ming status ming tulisan ro. Iya. Teng kidul desa enek ula gedene sak jentrik. Kabar tekan tengah desa ana ula gedene sak lengen. Kabar tekan lor desa ana ula gedene sak glugu. Niku kabar karo kasunyatan pun beda pun mboten padha. Lah mongko kula nyuwun sewu kula tak takon. Karo takon apa? Sampeyan dikon ngrangket kalih kula niku mesti dikandhani kalih Sinuwun Baladewa nek Petruk wani karo Sinuwun Baladewa. Iya, pancen iya. Wong kang kaya kowe kawula cilik kaya raimu kuwi ora pantes wani karo Nalendra. Mengke riyen kula wantun kalih Sinuwun Baladewa niku sing kula waneni senes kok nata Mandura niku mboten. Ning sing kula waneni niku hawa nafsune kok, Den. Sing kula waneni niku pambegane ora kaya Sinuwun Baladewane. Terus matamu mangkel aku. Nyambut gawe malah boyoke kuman. Sing kula waneni niku senes kok nata Mandura niku mboten ning pambegane nata Mandura. Nuwun sewu lho wong panjenengan niku tiyang sepuh. Panjenengan niku minangka jejere Kadang Nata saking Pujangga Negara Ngamarta Sinuwun Ndarawati. Kula mung ngomong kok, Den. Kula mung ngomong nuwun sewu kula niku mung ngomong. Merga Sinuwun Ndarawati ngandhake ngendikake yen to negara Ndarawati ke Taman Pagebluk. Niku ora aneh banget to. Niku ora aneh banget, ora mungkin ing atase negara ketunggon Titih Sanghyang Bathara Wisnu kok ngasih Taman Pagebluk niku mboten badhe kelakon. Ping pindhone ajeng nyuwun pustaka Jamus Kelima Sada niku mboten kelakon. Kula niku mung ngomong nek sejatine jaman sakniki niku akeh panjalmaning jajalanan sing ora seneng karo para Pandhawa kasan angel mijun wae nganti suwe banyu sinaring padha reka-reka padha nyamar padha membo dadi wong sing dipercaya karo Pandhawa wekasan padha tumindak sageleme dhewe golek ringkihe para Pandhawa. Niku sing kula waneni. Lah kok malah Sinuwun Baladewa malah ngendika ngeten iki.
Ana kan Petro kan nang bolong kowe ora gelem bali aja takon dosa bapakmu kowe mung elek nyolok mripat bapakmu kae. Mong wong loro saudon telu saurupan lara ati kula. Aku lagi ku ya juga udah nang piti kantor kene ku kali sinar banget. Aku lagi ku ati kula lara mireng bapak kok diunek-unekke kaya ngoten niku. Nuwun sewu, Petruk niku siji kudu ngabekti, kudu manembah karo sing gawe urip. Ping pindho Petruk kudu ngajeni ngabekti nyembah karo wong atuane Petruk. Mergo kula ngrumangsani. Petruk lair teng alam donya niki mergo bapak Gojek kali Simbok. Ngoten. Ngenteni bal-balan terus lair Petruk. Mula bapak kula diunekke ngoten iki kula mboten trima sejatine ngoten niku. Kowe ora luput Petruk mboten. Kula niku wani mergo kula bener, nek kula mboten bener tangeh lamun kula wani Ndara. Oh nek ngono malah iki sing luput Siwa Mandura. Lah kirangan. Sampeyan siyos nyekel kula napa pripun? Ora. Mergo aku ngrumangsani nek kowe karo Bagong ki wong sing duwe tumindak bener. Mergo kowe wani karo Sinuwun Baladewa ki sababe disababake mergo Siwa Mandura ku uga wani karo kowe. Kowe bener, Truk. Kowe bener. Kowe ora arep tak luputke, kowe ora arep tak rangket, ora tak luput pakunjaran. Penak, Truk. Boyokku, Truk, yakin wis. Penak, Gong. Penak pol pisan iki. Wis iso muni mak klethuk. Iya. Terus iso ngentut sithik iki wis lega banget. Ah iya. Piye? Piye apa? Wis beres iki tak rampungi dhewe. Alhamdulillah. Nek ngono ora sida bres aku. Ya sida. Konsekuensine ngarep mau piye kok ngono ora wae iki. Nek ngaten sampean mboten ngluputke kalih kula Ndara. Ora. Malah iki ngene, Truk. Pripun? Nek kowe slamet saka aku, nggih pripun? Neng kono Kakang Gatotkaca karo Kakang Antareja padha mlaku mrene. Lho, tindak mriki? Iya. Wigatine ya arep ngrangket karo kowe malah keporo Kakang Gatotkaca mau ngomong nek Petruk pancen luput arep pateni. Gang. Duh kok mumet ta iki. Vertigo kumat apa ya, Truk? Cah kok enek-enek wae ta. Nggone nek bahaya kok terus ndile boyoke kumat, ndile vertigo, ndile gejala budhek, gejala bisu. Ora enek gejala-gejala budhek. Aku nek ora krungu jak omongan terus suwe-suwe budhek ora. Ngomong lerak-leru suwe-suwe bisu ora. Nggone nek bahaya senengane kaya ngono lho iki. Lah terus kersane pripun iki, Ndara? Wis kowe ning kene wae. Nggih. Kakang Gatotkaca Tandangana. Nggih. Kowe Kakang Gatotkaca ora kena jak omongan apik-apik ya Tandangana kridane. Kowe geluto karo Kakang Gatotkaca. Lho, mengke riyen nika satriya peng-pengan kula niki mung wong ora ndek daya napa-napa kok nek kula kalah mengsah Ndara Gatotkaca pripun? Nek nganti kula lara, gedene kula mati dipotol sirah kula karo Ndara Gatotkaca pripun? Santai wae tak tambani. Nek mati tak uripke. Lho. Beto jemper napa? Jemper. Padake aki ngono apa piye? Iki banyu sungutku iki. Sungutku iki ana banyune. Banyu sungutku iki nek tak peres metu banyune tak nggo nambani wong loro, tak nggo uripke wong mati sing urung titi wancine iso. Weh, lha apik, Gong. Gong, sungut ampuh le. Anu mawon, tetel mawon pripun? Tetel denggulmu mlocot ora. Ah mengke mbangane dadak njeluk sampean. Kepadake apa ora? Tetel-tetel. Tak kira nek variasi kok ora. Mbangane engko dadak bengok-bengok Ndara Antasena sak Petruk modar malah. Wis ngono wae. Nggih. Bakule kepercaya karo aku to, Truk. Nggih, kula niku percaya kok, Ndara. Ngetutke sampean ketalit niku kula mangertos, kula dong. Iya. Nek sampean niku wonge jujur ora tau ngapusi kali wong cilik kaya kula. Ya wis. Nek ngono kae Kakang Gatotkaca Kakang Antareja Tandangana. Nggih. Nek lara kowe mbengok. Njelukana karo aku. Nggih, ngestaken dawuh Ndara. Wis ngono wae. Ala ambles bumi. Sik. Ngopo? Nek sampean ambles bumi terus kula le ngundang sampean pripun nek sampean ambles bumi? Bagong kon gedruk bumi ping 3. Ku aku jedul. Ngaten? Ya.
Wis ngono wae Tambles Bumi. Nggih. Ngapa? Ming jajal kok. Ulasem. Angko nek tiwas di ngono-ngonoke ra metu ya, Tru. Ha iya. Tiwas kemringet ra metu wis tiwas ngono-ngono. Aku kerep soalnya, kerep-kerep ndasmu. Anggepe ora. Kae Ndara Gatot Kaca tekan kene, Tru. Wah, sekolah langit mabur kok pesawat, Tru. Tandange gong. Nguripke lampu kota. Lampu kota pada kendaraan. Ndara Gatot Kaca ki otomotif kok. Apa? Dumadi saka balung wesi. Nek kowe ora mung balung kirik, wis. Mangkepe. Bagek kae, Tru. Iya. Ndara Gatot Kaca bekti kula kunjuk. Petro iya. Ndara Gatot Kaca bekti kula kunjuk, Ndara. Bagong iya. Enten apa kok sajak duka yayasine iki? Petro. Nun tak takoni wangsulan. Nggih, sing jujur. Nggih. Kula niku wong tuwa, Ndara, ora mungkin kula ngapusi. Kula pun ngrumangsani, kula niku pun wareg mangan gembalaning jagat legiasine kawontenan perkara sing sak nyatane ya tak kandhake sing sak nyatane. Ya. Kowe wani karo Siwa Mandura. Kula? Ya. Kowe wani karo Siwa Mandura. Kowe wani karo Siwa Baladewa. Ya ora? Nggih. Lah pripun to, Ndara? Aku nampa dawuh saka Siwa Mandura yen to aku kon ngrangken karo kowe, cilik kon kunjara karo kowe, gedhe kon mateni kowe. Mula nek kowe bangga bakal rampungi kowe budi bakal sembatani. Yen kowe ora gelem nurut karo bendaramu, aku ora sudi diabdi kaya dapurmu. Nek malah kowe wis ora arep nurut karo ature Gatot Kaca, mrene mapan wak potol ndasmu Petro. Nuwun sewu, Ndara. Kok kaget. Kok malah nangis ngopo? Kowe nangis sing ngopo itu? Menengo cangkemmu. Kula kok kaget bareng sampean ngendika. Petro kowe wani karo Siwa Mandura. Kowe mapano. Kowe cilik tak kunjara gedhe tak pateni mapano. Potol ndasmu Petro. Ampun Ndara, sirang lho niki putus ati potol sesuk mangsane potol dhewe. Sampeyan niku nuwun sewu lho. Kula wantun kaliyan Sinuwun Baladewa niku wonten sebabe. Kula wantun kaliyan Sinuwun Baladewa niku wonten jalarane. Jalarane kula mbelani bapak. Monggo nuwun sewu sampean kok nganti wani ngonake kalih Petro. Petro mapano potol ndasmu. Mengke nek mun namung kula dudute dhewe. Sati padhal kala. Ning pancen kowe wani, kowe duwe luput. Nuwun sewu luput kula niku napa? Kula niku disia-siale Sinuwun Baladewa. Nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki sambung rapete sanes kalih Sinuwun Baladewa. Kalih sampean, kalih pepundhen sampean para Pandhawa. Sampeyan niku turase Pandhawa, sampeyan niku lansur Pandhawa. Kudune sampeyan niku minangka cah nom niku iso mbedake endi kabar sing bener kaliyan endi kabar sing boten bener. Kudune sampeyan ketika kaya ngoten niku ra yo dikenake sikik. Kudune sampeyan nampa pawarta kaya ngoten niku ra yo dicethake sikik. Iki nyata tenan apa ora? Iki bener apa ora? Petro tumindak kaya ngono apa ora? Iki apa ora? Ora mung arep modal wae. Aku penak-penake dipotol niku gelo teng ati lara-lara. Kowe kok saru ta, Cuk? Saru ndas ngene iki lho. Nuwun sewu kula seksine, Ndara, kula seksine. Kula niku sempurna seprene. Wiwit Pandhawa cilik kuncung antos gelung jambang antos selaprang niku. Dereng mawon sepisan ki mawon kula dikasari kalih para Pandhawa. Bapake sampean niku, bapake sampean. Bapake sampean niku wong drogak-drogak. Bapake sampean niku wong kau, wong dosa ning ora tau kok kasar karo Petro, ndugang kalih Petro mboten taun, jiwit kalih Petro mboten taun.
Mbae sampean sinuwun pandu niku. Sinuwun pandu niku aluse raja macamane kalih Petruk ning sakniki pun swarga. Mboten napa-napa Kandhara, mboten napa-napa. Nek sampean ajeng motol sirah kula mang potol ben sisan Petruk mati. Nek nuwun sewu mengene kula mati, sukma kula teng swarga ketemu kalih Mbahmu Ndara Pandhu. Kula ditakoni kalih sinuwun Pandhu Petruk, kowe kok wis mati. Sing mateni kowe sapa Petruk? Kula mboten gadah lupa sinuwun kula dipateni kalih putune sampeyan Ndara Gatotkaca. Sinuwun Prabu Pandhu sukmane medhun teng jagat goleki sampeyan. Aku tak takon. Ngapa? Kowe kok ora biasane nangis kok kowe nangis to ki mau? Hah? Anakmu sing cilik mati, bojomu ketrek keguguran, kowe nanggap dangdut tok kowe. Cangkeme. Ora ngerti aku kowe wong sing playere adikku kok. Sing jaipang ya anak buahku kok. Ora, ngerti aku lek mau nanggap nang perapatan luar masjid, heeh to. Iya to. Nganggo dit layatan, to. Aja ngono to, Gong, iku ora. Aku ketemu karo sing ngendang kok mau sore nang warung. Aku gumenang kae kok ora ndang entuk bojo to kae ngarah wong wedok ora dadi ngarah lanang. Ha iya. Sapa iki, Gong? Ayo anak buahmu adimu kae kono ora. Ora lha aku masalahe ngremet brambang delalah aku mambengi bar nyate. Brambang ning kelampekan isih ana turane tak remet tak leletke mata. Lah ya ambune teng-tengan terus ora. Kowe kok pinter e? Eskom. Padake ra. Aku wis ngrampungi loro, Gong. Karepmu? Aku wis ngrampungi loro, Ndara Antasena karo Ndara Gatotkaca. Kae isih ana siji. Sapa? Ndara Antareja. Oh, ya, Tru. Ah iya. Monggo Ndara Antareja kuwi putu dewaning ula. Apa? Tenan kuwi. Oh, kowe janji wani karo Ndara Antareja nganti Ndara Antareja nesu kandhake mbahne. Kowe rono-rono parani ula. Kowe mangan disander ula. Turu parani ula. Wis nggih, Mbol, udulamu beda. Ulamu meng ula duwel bangga-banggake ora. Udulaku ulane mbane Ndara Antareja. Wah, medeni kabeh. Ula luwuk. Ayo. Ula sawa. Heeh. Demung kebu. Demung saron ora. Nibani ndasmu kuwi. Wah, sing paling medeni, Gong. Apa? Ula sendruk. Wah. Ula sendok to? Heeh. Modar. Ula sendok iki bahaya tenan. Bakmi kolu, go goreng kolu, tongseng kolu, sate kolu, tengkleng kolu. Ula sendok kuwi, heeh, sak paroke ora nyokrok ndasmu kuwi. Ora terus emosi ngono kuwi wis bakune ngono. Ndara Antareja tok tandangi, heeh, terus kowe kudu wani karo Ndara Antareja. Lah kowe arep nanti, aku tak ngaso. Ini mulut sudah capek. Tenggorokan kering, saatnya minum. Jajake lho, Truk, ora sudi wong urung temandang apa-apa. Wah, kowe kok telek to kowe, ora telek-telekan wis, Dang. Nyambut gawe senengane kok kaya ngono ora. Wah, piye kowe? Wah, wis ben ah. Ndara Antareja padake ora arep goleki karo ponokawan-ponokan. Aku ki wong tuwa ewanene karo bayi sak tandangi lho, Ndara. Oh. Ndara blirik ndasmu atos pura. Anu Ndara Antareja. Bakti kula konjuk Ndara. Tak tampa ponokan Bagong pangestu tampan ana. Nono nggih kula tampi. Bagong. Pripun? Petruk ndi? Madosi Petruk? Iya. Wah, Petruk ki ngeyel. Truk. Sing goleki ki kowe udu aku. Ngomong nek Petruk ora ana. Wah, engko ngapusi. Piye carane to ya bocah goblok ya ora ngono. Bocah terus anarki ngomong Petruk ora ana. Wah, piye kok anu madosi Petruk, Ndara? Iya. Ajeng dinapak kowe.
arep tak bondo tangane nak grincung sila alboke pakunjaran mergo wani karo pepunden. Madosi Petro. Iya. Ngapunten Petro mboten nonton. Arep ngapusi karo Antarja. Mboten ngapusi niki nyata kok Ndara. Aku krungu lemu omongan karo Petro. Wah modar, Truk. Krungu ake. Ngomong nek radio. Wah. Aku wis kok kan ngapusi ya, Truk. Pokoke manut. Nganu nika radio kok manu Ndara. Kowe arep ngapusi karo Bendoro. Kowe arep kuwalat karo Antarja. Apa lakon yen aku nesu aku ngandhake mbahku. Dewane ula kowe rono-rono parani ula Bagong. Petruk kuwi ngayal banget. Truk, hei. Ola. Kanten cah. Kok tandangi to, Gong? Aku konsekuensine aku ngaso, kowe nyambut gawe. Aku kuwi gah ngapusi ae, Truk. Ayo jujur sak karepe piye? Ngapunten, Ndara. Piye? Sampeyan mesti arep wani karo ponokan Petruk. Ya wancen ya. Petruk arep tak bondo tangane ak grincung sing boke pakunjaran. Mengke riyen kula teng mriki sebagai saudaranya Petruk. Kowe guneman apa? Wah, iki wayang ora komunikatif ya iki. Basa kaya ngene ora denge piye kowe? Wah, jan. Kasumbut karo ndedet akeh. Nuwun sewu, kula niki minangka jejer adine Petruk. Lah kula niki adine tresna kalih kakangne. Nek Petruk enten napa-napa, adine mboten trima. Petruk lara mawon tak tambani, Petruk masuk angin. Tak keroki Petruk stroke kula prasekke teng PKU kok sampean kaya ngoten. Nuwun sewu. Mangga Petruk niku ngemong sampean wiwit kuncung ngantos glung, wiwit jambang ngantos celaprang. Niku Petruk niku kawontenane ngaten niku Ndara. Labuhane Petruk ale sampean niku. Wah, nek mboten Petruk sing menapa niku ngekrek senalikane sampean tesih wujud ndok. Lho. Ngawur. Sampean napa? Anak ula. Anak ula ku mesti ndok. Mangga Petruk niku reptiler niku ngingula. Wah, salah sijine sampean niku ndok kulane dikekrek kalih Petruk, sampean didudut lahir sampean. Nek mboten merga saka jasane Petruk, mboten ajeng kelakon kaya ngoten niku, Ndara. Ning Petruk luput kudu dipidana. Mengke riyen pidana niku enten pasale, enten ayate. Lah saniki pasal pinten, ayat pinten kula tak nyuwun priksa. Tur nek Petruk luput seksine sinten, bukti kamera CCTV-ne napa, jam pinten kedadosane nek Petruk luput. Ayo ora isa wangsulan. Gak dibukti kok. Ayo wangsulana sampean anggepe ora. Wis ora apa-apa nek sampean arep ngrangket karo Petruk mboten napa-napa. Ning satu kata sing kudu sampean inget-inget kudu sing sampean gatekke. Nek sampean ngarep ngarah patine Petruk ki Dr. Haji Bagong 2 bulan sudah naik haji. Kula anggepe sampean ajeng napa? Kula sing dadi pepalang nek sampean arep madani karo Petruk. Aku ora wedi karo kowe. Wak sembur pisan mlonyo. Wah, kula ya iso nyembur ning senes mriki. Nyembur niku bahaya. Semburan kula luwih mandi semburan sampean. Aku ora wedi. Weh, ora wedi. Ora. Niki Mang Sawang niki. Epek-epek kula niki nek pun malih dadi abang. Kula gemokke teng dadane sampean mboten jemblong aja takon dosa Ndara. Aku ora wedi. Wah, piye kuwi? Piye ya ki ya? Niki sikil kula niki enten jalune. Nek kula kocap nesu niki jalune metu kangge ngladong sampean pecah dadi sewalang-walang. Ora gumun. Wah. Piye ya ki ya? Pun ngaten mawon, pun kok mang mundur pun mboten napa-napa. Kok mundur piye ora watak satriya? Kula niki kere watak satriya pripun ora ana. Bakune Petruk wenehno aku. Ora mbok wenehke aku malah aku sing mateni. Weh, tiban sikile Ndara Antasena mati sampean, Ndara. Caidan. Apa? Njuluki
aku ngopo? Lah kirangan. Tak kira nek mungsuh bulu kakangku dhewe arep tak gasak. Ya mau sampean nek kula kepepet kon njeluki sampean. Ora ngono carane menungso edan ora. Lho. Modar natap giring ana. Wong sesuk nek mlaku apa-ngapae mripate melek. Turu asane. Weh, clear gong. Clear truk wis tanda tangan hitam di atas putih pokoke. Mong kare piye le golek kontraktor jujur. Ha iya. Ndara-ndarja iso mundur mung kowe. Sah, gampang. Welok no kok gong elok. Bagong kok anggepe apa? Lah kowe ngunekke apa ya, Gong? Wis apa iku jurusanmu wis. Wis anak-anak Pandhawa rampung. Ya. Mong kari ngrampungi bongkote. Lho. Truk. Sapa kae? Endi to? Guyu cengengesan. Kudung sarunge apa? Udu, kudung sarung. Ae lho. Joget-joget ngono. Wah, Patih Pragota, Truk. Wah, iki tandangane wek kecil nek iki, Gong. Oh iya. Halo aku. Ladalah. Wah, edan wong legan golek momongan. Aku ki patih derajatku kok. Nang negaraku, nang negara Mandura ki aku mong nomor 2. Lah kok aku kon nyekel wong kere-kere kaya ngene. Wah, iki jan-jane saru nek tak lakoni. Wah, Petruk, tuwek ra mudar-mudar. Wah, saya tuwek awake saya guru. Mongko irunge dawane ra jamak-jamak. Wah, tangan dawa, sikile dawa, apa nenek sing dawa. Wah, menungso dhuwur kaya tower. Wah, Bagong mata ambane kaya mata ring 18. Edan tenan. Wah, mongko cangkeme ambane ra jamak-jamak. Cangkem kok Bengawan Solo. Wah, mongko ngeces telus gilane. Ndlewer. Wah, ora kajen Pragota kok kaya nyekel wong kere-kere. Trima bali. Wah, nesu. Udu dagelan. Wah. Cengengesan. Wah, ra trima Bagong nesu. Ababe matreng. Panganane buadang apa piye pokoke. Wah, Petruk kandhong bolong, Ndara Patih Pragota. Wah, Panongawan Bagong. Po, piye, Ndas? Mangkean karo kawula cilik kaya aku ngono. Wah, nesu ngadeg nesu teteke ming saweteng kowe kok. Anggep ora ben penting Dedet. Ayo Truk, dirampungi Truk. Ha iya. Semangkean ora suwiyah-wiyah karo kawula cilik ora. Janji, mak buandem bataku ora ini. Ndara Patih Pragota, Petruk kandhong bolong iki. Nggih, Ndara. Kowe wani karo Sinuwun Prabu Baladewa. Kula wani mergo enten sebabe. Nek mboten enten sebabe tangih lamun kula wantun kalian Sinuwun Prabu Baladewa. Wah, acara Petruk. Kowe iki mung kawula cilik. Kowe iki ranté kuwasa. Kowe iki ranté pemenang. Kowe ranté pemenang apa-apa tumrap negara Mandura apa meneh Ngamarta. Kowe iki mung Panakawan. Kowe manuta kowe tak cekel. Tak lebokke pakunjaran. Waji kering ngantem tenan. Wah, boto melayang. Ora apa-apa. Nek sampean arep ngladeni karo Petruk, monggo gelut karo Petruk. Wah, banting ting mati, Del. Ayo.
lindes kandhane sampean. Woi. Asli. Ora apa-apa. Ya Kang yo, ayo. Oh, bajikure. Latang ayo sawe. Wah, leleng tenan Metro. Wah. Sadya. Ayo sambat ae. Terus leleng. Wah. Nganggo ater-ater, Tru. Heeh. Aduh. Sinden mas katok Woi. Hut. Haya. Hut. Hut. Ya. Hut. Ya. Wes. Ya mesok kenek ta ya ki. Hut. Hut. Ya. Hut. Ya. Hut. Ya. Ya. Hut. Ya. Hut. Hut. Hit. Ya. Aduh. Waduh. Aduh, piye iki? Aduh, ngapa Tru itu? Wah, minggir kok. Tenan iki bahaya tenan. Ngapa kowe? Tenan. Mendek ah. Ngapa? Mendek ah. Mendek apa ta ora udan barang kok mendek? Motor. Kita omongin to takon mendek. Tak critani mengko kok ora. Aku gak omong nek ana tombak kok. Itu aku lagi ngendani tombak. Iya. Weh. Wah, nanti keblogong mlebu slokan gong. Kene iki ngendani tombak. Mundur. Ngopo arek ngoporani kene-kene. Wis ora. Aku ngeman kowe lho, Gong. Wis minggir. Adegan ini dilakukan oleh profesional. Jangan ditirukan di rumah. Arek ngoporani kene-kene mati utanganmu akeh. Kae malah mati ra mikir kok. Sing mikir tangga tetaru anak bojo. Cah kok pinter banget, pinter. Ndas gedene semene masa teke ping cilik. Yo teke kudu gede dong. Delok ke men ora dadak udus. Apa ora berkualitas. Ora berkualitas ngapa to? Ngeselke awake kualitas rendah. Ngene iki tak ajari unen-unene. Wah. Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Mandek. Nih lihat nih, ini mandek ini. Jelan melek mripatmu. Wih lah kok apa? Tak omongane, rungokke iki kalimate dihafalke. Catet.
Tombak, aku wong suci ra tau colong jupuk. Janji kowe ngenengi sirahku, pirangane awakku. Kelakon kowe dadi tombak rosokan ora kanggo rapayu didol. Bali. Ngono kuwi cak ora paham teknologi. Makane nende apa kowe sang ngetut Kendra Janaka kuwi sak ditulat ngilmune kowe aja kaya ngono kowe cak goblok banget kuwi. Nang ilmu nanunan Kendra Janaka ora ditularke kuwi ora. Ngono kuwi rasa dadak apa marake anyangan-anyangan. Cah nem anyangan-anyangan. Kok apik to go ngajari-ajari. Piye mau kalimate? Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu tombake ndeken. Ha, nek tandhek. Omongan to mbake, tombak aku wong suci, aku ora tau colong jupuk, aku ora tau tumindak neko-neko, aku ora tau ndemeni tonggo. Pokoke wis sing pokoke unggulna kebaikanmu, Truk. Oh iya. Ngenengi awakku dadi tombak rosokan wesi tetanus. Ora wae didol, wis pokoke kon bali. Ya, ora bali, cengkuwir. Atre tombake. Iya, ya. Piye mogong? Wis pokoke kuwi kalimate. Ya. Bapa lunga biyung meteng. Gong, kok ora mandi to, Le? Isih kenek wae iki. Aku kepiye kalimatmu? Bapa lunga biyung meteng. Kleru, bojone meteng kok, bapakne klithian. Bapak lunga tapa biyung meteng tua tes dadi banyu. Oh iya. Kuwi dieling-eling sirah semono mikir ra iso. Semelah. Bapak lunga tapa biyung meteng tua tes dadi banyu. Bop gong. Tombak lawas kuwi, Truk. Sangkatane Purwawidada. Sangkatane Purwawidada. Direm Senin mandeke Rebu. Gak diomongi. Tombak aku wong apik ora tau colong jupuk, ora tau tumindak sing ora prayoga, ora tau kasar karo bojo, ora tau nyolong, ora tau ngapusi. Nek jajan ning warung ning angkringan aku njipuk gorengan 5 tak bayar 5. Aku ora tau ngunek-unekke tangga, aku ora tau gegeran karo sapa-sapa, aku ora tau nerobos lampu merah, aku ora tau ora nyiram WC nek aku pas nguyuh. Aku ora tau adus ora sabunan. Pokoke aku tumindakku apik, aku salatku 5 wektu subuh, luhur, ngasar, magrib kabeh tak lakoni, salat duha, salat tahajud. Salat apa jenenge kabeh tak lakoni wis amalan donga dikir aku apal kabeh, aku ora tau tumindak elek, pokoke aku ora tau ngunek-unekke sapa-sapa. Aku pokoke ora tau tumindak apa-apa. Aku wong apik, aku sekelase. Wah, apa kae jenenge Gong Mbol. Aku pokoke kok ya kenek to, Gong. Aku kesuwen mengunggulkan kebaikanmu itu sedikit saja. Nek ngono ki malah kesane ngertine tombake kamu itu sombong. Ngono ya, Gong. Heeh. Karepku golek slamet kok. Golek slamet malah ora slamet kowe. Slamet donya akhirat ki ya sing ideal aja, jangan idealis. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Sak cekele we, Gong. Heeh. Cekel balekke, Truk. Ya, ben kae Patih Prabowo mati ya. Tudinge tugel kok ya men. Ya delok. Murang toto Petruk saya gembelu sirahmu gleleng pacakmu kowe. Dumeh kowe iso ngundurake wadyabal aku, kowe iso ngundurake anak Pandhawa. Aja mbok aku kowe iso ngundurake Baladewa, Petruk. Woi.
Sugeng. Apa? Ngapae kowe? Sinuwun Baladewa maju. Maju ya gek kowe sing kiper. Ora lucu, ora kaya Mbah Baut. Sinuwun Baladewa maju nggawa Kyai Alugara. Kowe wedi? Ya wedi ngono. Lah aku ora ndek piandel apa-apa. Santai ae, Truk, sabar. Iki panjak iki malah ubek ngapa ya? HP-ne wis tak sita bareng malah ngopo. Wong golek kegaman malah. Gamane iki malah penelengan. Mamendon. Celingak-celinguk. Wes kowe nek goleki gaman liyane ning kotak sijine, gelem ora gelem iki. Heeh. Ki mau goleki tombake gak ono. Bendho. Ampuh iki aja mbok anggap remeh iki bendho tayangan iki pecoke cengele wong tetanus langsung mudar engko sore. Mosok kalah Prabowo aku, Kong. Kalah Prabowo piye? Lho, Alugara. Alugara ki rak sing bujel kae to. Heeh. Iki rak landhep. Heeh. Alugara bujel ki mung marake risi. Lah iki rak nglarani ya aja piye-piye kowe iki. Wong urip ki sing nrima ing pandhem ngono lho. Logatmu iki nganyelke tenan. Gelem ora gelem ya iki kok. Karepe njaluk apa? Derajatmu ki ngene ngopo iki ning donya ki mung kere. Esuk ning akhirat kowe ki ora ndek gawan apa-apa. Anggep ora. Gelem ora gelem bendho. Gelem ta kowe? Gelem. Ora gelem nggo mecok sirahmu sisan malan kowe. Nek kok ngene iki malah ngedon-donke semangatku, Gong. Kowe Gong aku arep maju perang topa itu. Maju kek maju ora kok kan ngomong wae. Ya wis. Sinuwun Baladewa nuwun sewu paripaksa kula wantun kan sampean sinuwun. Iblis sangat. Wah, menungso rantatan. Petruk kantong bolong gemilu siramu gleleng macakmu. Kowe wis wani karo Yayi Prabu Ndrawati, wis wani karo aku. Wis wani ngundurke anak-anak Pandhawa. Saiki kowe kudu wani nandingi Prabu Baladewa Barat. Amuk Suramarta, Jayamarta imbang yen padha-padha. Nuwun sewu sinuwun. Kula niki menungsa carane sapi nek ajeng sampean boleh mangjagal dhisik, manggoleki sikik keringkiane Petruk, aja njur sak geleme dhewe kaya ngoten niku. Sampean ngliga Kyai Alugara, kula ngliga bendho Kyai Pecat Nyawa. Alugarane sampean mung marake keri mergo ming tumpul. Tumpul niki mung marake keri ngoten iki. Niki arep pusaka kadewatan, niki arep pusaka ampuh, ning tumpul ming marake risi, ming marake musuhe sampean kemekelen. Ning nek niki mangsawang niki. Lho, ora edan kowe, Petruk. Niki mangsawang niki nggih ngerok jenggote sampean tesih saged. Mula aja sok ngembe karo wong cilik. Giri lusi jalma tan kena kirina, anu kinira. Wah, menungso ratatanan gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Ayo, nek pancen kowe sembodo iso ngalahke dayane Kyai Alugara, meguru karo kowe selawe taun. Ngalahke bendoku wak sembah dlamakanmu, bojoku Purantawati peken sira mati. Lah. Nalika semanten rame sampun nata mandura Sang Prabu Baladewa mengsah kono kawan Petruk kanrong bolong. Nalika semanten Sang Prabu Baladewa rumaos kasoran, rumaos kewirangan. Awit Kyai Alugara dayanipun kawon kalian bendho Pecat Nyawa kagunganipun Petruk kanrong bolong. Nalika semanten mados siliranipun Petruk kanrong bolong. Sangka semangate Sang Lurah Petruk kanrong bolong anggenipun perang namakaken pusaka ngantos merem-merem. Mboten sadar Sang Lurah Petruk kanrong bolong bendhone mboten ngengingi pusakane Sang Prabu Baladewa. Lena panakan Petruk kanrong bolong.
Den tamani Kyai Alugara. Kendang kapracondang kontal kaprapal tebih. Mboten dipun mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk Kanrobala. Oh, menungso rantapan. Mati, mati kowe. Mati kowe. Wah! Wah! Syukur modar menungso kene ora jujur tumindake kaya mangkono. Ben nek pancen kowe dadi kelilipe, dadi pepalang Kyai Prabu Ndrawati aja takon dosa Petruk, ora iso bali selawase.